Ya malah oke nih, Jum. Mas, entah medun. Kirimnya dulur ke Sumatera. Wah, ampuh responina barang. Pen kok tak anu nih wis to? Wis tak madang. Yo. Wis engko tak anu nih wis, ndak madang kek karo Mas Barata. Jak madang. Ndang. Wis to? Kote madang kek, engko tak anu tak nggone tangga. Kayak pawange kae. Sing ngotang atung nang kono ge. Halo. Yo. Oke. Ngetes suara iki. Ilang tekone. Ngono lho. Iki ketoke kena ngubat ngelu ketoke jan. Ya iki manuk lho tahan ngelu lho, buban ya ana ya ini. Lah iya. Nah pucak, mau matang sih. Tinggal masuk rene, Kak. Gondol mlayu.